Enten. Oh nggih. Oh nggih, tes ini kok ada. Tapi anu diaturi minggat panggung kalau pengen ngobrol sekedar mawon. Sekedar mawon buka des monggo. Ya tepuk tangan kalau buka des. Dulu kok kowe dijunjung puniku nyuwun. Malah yang kaya buka desa sing dituntun. Jangan udah buka des jenengan ledes. Ya sing kena ledes nang jelengan. Langit. Kayak apa? Kayak nyambing nang jejer dulu. Sama Sabtu, Mbok. Oh, wis lari ora asing-asing. Monggo. Wilujeng jendalu Bukades. Sugeng dalu Mas Dalam bagus. Alhamdulillah saged pinanggi malih. Sehat. Kula kinten sampun tindak wonten Bali. Insyaallah enjang. Oh enjang tindak Bali. Oh, badhe tindak Bali. Persir. Oh, badhe persir teng Bali Bukades. Nggih, mbok kirang rencang kula nggih saged kan sagi. Betul menapa nggih. Kadane kok pesawat nang Kiplik ya. Lagi Pak. Kok dira-dira gile Bukades. Niku bojone pancen saged gerencang niku. Gerencang nggih. Kere dikencang. Rencang maksudnya nggih batin. Oh, batin. Kok gawakan entas. Batin ki maksudnya bala kentir ya. Balane dalange. Ibu kula badhe taken. Nggih, monggo. Panjenengan itu salah satu kades, mungkin bukan salah satu, malah satu-satunya yang berani sedikit memberi ruang, tidak membebaskan. Nek membebaskan kan beda cerita nggih. Nek membebaskan kan berarti bebas banget. Memberi ruang untuk para warganya sing gadah hajat, sing pengen nanggap kesenian, diberi ruang untuk tetap boleh nanggap dan digelar walaupun dengan batasan-batasan dan SOP protokol kesehatan. Nopo ingkang dipun penggali kali Ibu Kades. Nggih, matur nuwun Dalam. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para tamu undangan, boten supe dumateng para danton hansip dan semua hadirin, para tamu dan penonton yang kami hormati dan kami banggakan, dan juga tidak lupa kepada Ibu Kodimah selaku Ibu Kodimah pemerintahan Desa Gunung Wetan, keluarga yang kami hormati dan kami tresnani, dan juga sang pengantin nggih. Semoga rumah tangganya nggih sakinah wamadah warohmah. Amin. Amin. Kalau panjang ya memakan waktu. Kami simpel saja. Yang jelas kita pertama orang tuanya satu kampung. Satu kampung. Mesti kita harus bisa membawa desa dan membawa masyarakat. Amin. Memang pada saat sekarang pandemi bertahun-tahun luar biasa, karena kita mengingat bahwa masyarakat itu kepengen harapannya bombong bimbing, bombong bimbing, bombongan ya perlu dibimbing juga perlu, sehingga kami jujur saja karena kami mengemban amanah dari masyarakat, memang kita sarankan kepada warga Gunung Wetan yang hajatan nanggap maupun tidak nanggap, prokes kesehatan harus diutamakan. Alhamdulillah untuk Gunung Wetan ya semua warga yang hajatan memenuhi aturan. Ya terus kami yang jelas walaupun hajatan ini tadi
ada Pak Kades yang studi bandingkan. Iya, studi banding. Iya, semoga nanti Januari bisa terlaksana dengan baik. Kades anu jadi black Pak Kades Wiradadi Sokaraja. Itu rumahnya Januari tanggal gangsal. Oh, beda bayangan. Bulan Jokulo ning orang nganggo ciblek. Orang nganggo Ada sekira jadi. Iya. Sokaraja, Mbok. Iya. Kan aku jarangnya jenengan. Iya, tapi orang nganggo pelawak ciblek. Udah lo melu. Orang. Oh, Apa? bajir. Tuhan. Untuk orang itu. Bajir kan mesti diselai mati. Rasanya bubur sing kerja. Kayak anaknya dalam wahid deh. Aja kayak kue lah. Larinya disaingi gitu. Bagi-bagi rezeki. Nah, bagi-bagi rezeki. Jadi yang kakek Bulura itu penting dan benar menurut saya, karena yang dijaga bukan hanya kesehatan secara fisik tubuhnya, ini secara nurani dan pemikirannya. Nah, stres itu malah gampang sakit gitu nggih. Selama menjaga wis ngerti batasannya, wis ngerti penanganannya, ya ayolah bareng-bareng hidup bersama corona. Ora suwe-suwe corona ini kayak flu biasa. Tuku obat nang warung, kena corona tuku obat nang warung mari. Harapannya seperti itu. Obat terus pepeng pun lalu mari. Pepeng. Berjemur. Berjemur tuh di cara Jakarta mungkin ya pepeng. Pepeng leketek. Anu cibrak pepeng disit. Ini berikut Bu. Mboten ndamu maling mboten Ibu. Jen niku mbok penontonnya kan kepengen nonton wayang nek ndeleng lurek kan ngawan bengi. Tapi ngeten, pangapunten sangat kula dereng marem menawi dereng dipun berkahi kan. Nah, nggih. Mboten ketan dawa napa langgam napa lenggeran napa. Nggih, pokoke nyekar lah anu Bu. Ya kartone napa buran. Nembang. Biasanya terus niku ya cara bahasa kromo ini ya nyekar Mbok. Anu setuju? Oh, jelas niku. Setuju sangat Bu Kades. Suara dengan jelas mesti. Burung nyanyi wis kaya kowe lah. Ya apa desawer kuwi dadak. Siapa aja orang? Iya karena apa nggih suarane barang nek suwe ora dienggo. Nggih. Dan dienggo ya rasane ora kepenak. Kepenak lanjenengan tetep kepenak manut mawon. Desane sangat bareng harus ora ora. Nggih monggo yang gayeng saja nggih. Napa? Karena orang Banyumas ya lagune Bendrong Kulon. Nah. Pengendane Yuli Sigail. Ting ting doma. Nah. Bendrong Kulon. Calungnya mer. Dasar calungnya kayak apa mer? Calungnya mer. Iya iya. Aku selendang gitu Kades. Aku selendang. Oh ini. Selendang ya. Gimana sih dan nonton orang gimana? Di Paneri, Beb. Oh gitu, berarti harus beres lah. Cik, kita harus jogetnya kayak uti-uti ya. Udah ini nang kayu lah. Ini dibatiri legen apa boten? Ibu mawon lah, Oh, ibu mawon. Kali ibu ciplek Aku tadi tengah pas. Bu. Jen monggo. Ya, Bendrong Kulon terus.
Tepuk tangan untuk Ibu Kades. Esi anu ya Bu Ciplek ya. Esi luwes ya. Esi luwes Sambungnya Bu Ciplek. Nggih mboten luwes nggih luwes ya Bu Matur kan barang sepura dhewe kowe rasane ora kepen. Oh, tapi kepenak niki kok. Madune Kepenak banget. Oke, jenengan. Nggih, saya punya Esi anu ingetan urutane nggih pas. Alhamdulillah. Anu kaune teng SMKI napa Bu? Dalem boten kula sinaune kali almarhum Bapak Sugino juga. Nggih, kali Batino nggih. Waktu masih gesang nggih kok tak cemirit Mas Jalan. Oh, si cemirit. Cemirit niku cara bahasa Gunungan ya lebih dari kecil. Oh, tes cilik lagi. Angger Ciplek cepirit. Tapi cilik ya. Nggih rek jenengan niku teng Bagino nggih latihane. Kula malah teng wayahe Bagino kula latihane anu bisane sate. Berarti niku mulane niku mati jentike dijai. Wong delatih malah nyatek. Lah kalau ujarku mung sewu jenengan ujarku beneran. Mulane kula niku mboten wantun-wantun malih latihan wayang golek bareng karo Ciplek Bu. Mboten wantun malih. Niki sebabnya niku masalah niki. Latihan wayang golek kali Bu Ciplek. Kula kan latihan wayang golek. Lah dilalah golek sing tak nggih niku goleke potong siji. Kan tidune goleke loro. Lah Ciplek tak unggah nak dadekna golek. Terus nyaklek. Ya, iya Sederenge anu kula kan bingung. Kedeneng angel teman tak sarungi kan kula. Bapak niku ya tak rogoh. Tak goleki apa sing dike nang endi? Sing dike garane iki lho, tudinge niki nang endi? Kok barang-barang tak goleki ora ketemu kok ana sing kaya niku kok. Oh, enten dadi dek. Mulane angger gerobak nyong sing hati-hati. Akhirnya bok niku sewek, malah sing surat sanes kula malah sing gerobak. Mulane Mas Dalan iki berarti supados Mas Dalan iku ampun seneng rogo-rogo. Nah, gini ku caranya kan jajal loh, nak golek botol setunggal. Jadi kula sini jadi golek. Sampai guyu kaya ngerti gadis. Daripada sing jangan malah niko Mas anu Mas jeder nggih tau wayang golek tapi goleke lanang niku satu sing dadi. Orang dirobot jare sing diku ibu gede. Ya toh. Nggih, wes sae jenengan Cekap niki kan sinden-sinden sudah sampun cantik-cantik sekali. Sehingga lah kula kan ndelok sithik kan blenger nang jenengan boten. alhamdulillah. Terus banyak. Bosen iki jenengan boten bosen iki Ini banget kan warga kulo terutama pengen nonton sindene. Dan juga untuk umum nggih para penonton semua para hadirin di sini sehingga cukup nggih Mas Dalan. Nggih, matur nuwun sangat Ibu Kades, kula sampun dipun berkahi. Sehat selalu, hati-hati di perjalanan yang jamin, berkah selalu. Sayang, malah sepedanya aku jawab. Boten apa-apa yang marah leh. Leh, dong boten apa-apa kok boten mawon. Anu nggih aku maneh anu napa? Rabine bulan apa? Yang golang nang jenengan maksud. Selamat ya Mas Dalan, semoga lancar lagi ya setelah dari Gunung Wetan manggung seluruh wilayah Banyumas bahkan se-Indonesia. Amin, mudah-mudahan dibuka semua seluruh Semoga Indonesia. bebas lagi, bukan sendiri. Matur nuwun kok
kaya jenengan lah bisa bebas para seniman. Istighfar black, istighfar black. Nengok gemali, boten sami sawang celeng kendhi. Istighfar black, istighfar. Istighfar. Ya ngerti nih. Anu katanya karena kok. Mungkin sih nggak bukan dalam rugi. Boten pun saja bebas. Bebas Bukades. Betul menapa cukup. Gampil mungkin kesambung. Tapi dengan sing nyambung kalian sinden-sinden Lah, kalau tak biasa, jangan kan boten. kapan malih Terus besan. Anu alon-alon Bukades. Apa sih tadi? Ciblek artinya enak banget. Nomor aku satu ya ampun. Hati-hati atur umum sangat Bukades. Ya ampun atur umum sangat lah orang kaya Bukades. Aduh. Atur umum aja begitu zaman. Bawa kayak gini. Makanya kali ini gara-gara ini Bukades. Bukan mengkono gara-gara kan orang ngerti. Aslinya betul. Anu mangke Bukades tuh gara-gara nanti nggih. Siap. Kan dari ini mau bahas keburin gitu. Masalah ini dengan kondo dari tiga kali mesti kayak gini. Berjibaik bahagia tidak seperti malam hari ini. Sing seneng niku mboten sing nonton kali sing nanggap tok lho. Sing ditanggap nggih seneng banget wong saking suwene Wis sih. kok apa maning yang gelung pengen dijamur. Nanti arep go benungan seniki niki mau tak Ora mung gelung tok sing nganti jamur nah. apa? Gadil ben nganti landhep banget. Bisa nganti nyewek driji. Bulane jaman maning rogo iki ya. Oh, jarpun jenengan ngertine niku ngertine kuda. Niku orang rogonya ngertine uleran lho. Angger uleran kan kepenak tambahin ora usah dijahit. Apa? Dilebok pitik-pitik. Yang wis tau uleran tak lebok kena. Tapi ya boleh kan kumbut-kumbut. Niki nggih malam hari ini sone penak iki Mas Febri penak lho. Niki son saking pundi nggih Mas? Saking mriki mawon Mas Febri menika putranipun Ki Dalang Wahid kemudian kula saking mriki. Jelas, putra dalang Top ora sone. tope sone top banget. Sone penak, bayarannya murah. Wah, Oke. kena dicicil maning. Nggih, bulane nyong anger duwe bojo mending tukang son. Nah, Duwe grobahe pirang-pirang kaya kowe, duwite jelas akeh. Terus Seneng dipingkiri terus iki. nginteri gadine. Kurang apa kurang seru pintir maning. Coba mending dipintir maning. Niki gamelane kagunganipun Bapak Wito Kimin. Gamelan. Gamelane menika riyin gamelan pundenipun Mbah Dino. Saniki dipun asta kalih Pak Wito Kimin. Nggih tiyang mriki. Niki gamelane Mbah Dino asli niki. Wong rancakane sing diganti wayange si ajeg kabeh. Lo titip gamelan nika kali wayange nggih Pak Wito nggih. Ampun lantos ketriwal larase ya iso ora penak ya dilarase malih. Wis ayo bareng-bareng lah tinggalane Mbah Dino di rumati.